Lah niki kula pengen belajar teng jenengan. Piyampri dadi dagelan iki dagelan sing lurus, ora mikir neko-neko, ora mikir bayaran paribasan. Ojo mung ngono lho. Aku ado menyang. Heeh, maksudnya tetep mikir bayaran tapi ra nemen-nemen lho. Rezeki itu Mas Percil. Nggih, pripun, Mbah? Berbanding lurus dengan 4 perkara. Nggih. Nyen sewu nggih, Pak, ngaji sik nggih. Kae nang jaba napa kae? Nonton. Oh nggih mboten napa-napa, sementing jarak-jaraknya diatur. Ngaten nggih. Nggih. Mboten masalah. Rezeki itu tergantung dengan 4 perkara. Siji tergantung dengan ilmu. Nggih. Waman arada dunya fa'ani bil ilmi, waman arada al-akhirata fa'ani bil ilmi, waman arada huma fa'ani bil ilmi. Apa ora paham? Ora paham. Alah nggih nggih. Saged anu diulangi malih, Pak. Hah? Iku napa? Saged diulang malih. Lho mboten tos. Pengen dunya nganggo ilmu. Oh nggih. Pengen akhirat nganggo ilmu. Leres. Pengen dunya akhirat nganggo ilmu. Oh nggih. Oh semua pakai ilmu. Pakai ilmu. Kelawak juga butuh ilmu. Leres. Rezeki itu loro, berbanding lurus dengan kemanfaatan. Berbanding lurus dengan kemanfaatan. Contohnya, Pak. Lha rezekimu apa ya sapa, Mas Percil? Nggih. Kowe ngedeke grup kancamu pirang-pirang. Kowe kudu mbayari wong pirang-pirang. Gusti Allah kei rezeki wong melalui panjenengan. Oh, ya bener. Mula terus Mas Dita rezeki jenengan melalui Mas Dita. Oh, nggih, nggih. Maka perbanyaklah silaturahmi ngene iki lho Mas Percil. Nggih. Tenan Mas, tergantung kemanfaatan. Oh, ngoten. Nek ora manfaati ya berat kok. Nggih. Lho, wong ngrasake nikmate sugih nek tau kere. Wong ngrasake nikmate bebas nek tau dipenjara. Dohnya ngeting kulo jenengan. Ngerti kowe tau ning ngomong di penjara kok? Nggih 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 sesasi, Pak. Rasane piye? Mboten enak. Mboten enak sesasi. Sedih rasane. Sebab adoh keluarga, adoh kali. Niki anu nggih, napa serius mawon nggih? Serius. Kulo mboten banyol ya, rasa banyol ya. Heeh. Ya serius. Nggih, ngaji. Nggih ngaji. Ngaji. Kulo niku selama 35 hari teng jerone penjara niku wong kelingan, Pak. Kelingan apa? Bandano rondo ngarep omah lah anyar, Pak. Heeh. Ah kuwi kelingan kuwi tok panganane ora masak enak ngoten lho kula niku. Oh, iki serius. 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 Lah kok ora ngabari aku sing kowe cil. Mboten. Mboten mesti kula niku kelingan bojo karo anak kula ngoten lho, Mbah. Heeh. Piye to cak? Weh, carane telepon nggih mboten saged, bojo anak ya ora iso rono. Ngene cil. Nggih. Pelajaran. Nggih. Rasul mengatakan begini, kowe belajar karo wong sugih. Belajar karo wong kere, belajar karo wong pinter, belajar karo wong goblok, belajar karo wong tuwa, belajar karo wong nom, belajar karo wong sehat, belajar karo wong loro. Oh, ngoten. Napa wong edan karo tau loro? Sebab apa, Pak? Siji, mangane sembarang. Ora hidupnya apa adanya. Sing nomor loro, wong edan kae ora kakehan mikir. Jadi nek kowe arep edan, tunret, aja kakehan mikir, mangano sembarang. Kuwi lho, Dad. Kuwi sewilo jare awak ben ora kakehan pikiran wis edan ae piye. Lah, ngono apa piye? Ora usah mikir, bojo didol. Edan bebas. Bebas ora loro. Bebas. Enggak mikir. Ora mesti aja edan lho karepe iki. Nggih, nggih, Pak. Oh, ngene iki lho Mas Percil ketoke guyon. Nggih. Engko rame viral ning YouTube, apa meneh kok disiarkan ulang ning nggonmu apa judule? Kula Cak Percil Real. Cak Percil Real ngemelu terkenal ngene. Engko dakwahmu mlebu, nglawakmu mlebu, besok dijarah. Kae lho Cak Percil nalika dadi pelawak tidak melupakan agama. Kaya gurumu Kirun. Oh nggih, Haji Kirun. Nggih. Kirun haji kok kowe ora? Dereng. Lah niki tesih corona. Niki sampun haji kok. Kula niku kula. Kula sampun ngilek. Iya, Mbah kula anu. Niki kula sak sini Mbah niki. Niki rencanane tahun ngajeng badhe ngilek. Amin amin amin. Niki jek apa jek? Sarangan. Kula iki bahasane buka haji. Yo haji. Tiap tiga niku lho sareng Mbah karo kula. Oh ngene lho Cel. Sok ning akhirat kuwi pripun Mbah? Enek wong ahli salat. Enek wong ahli zikir. Enek wong ahli poso. Ning ora mlebu swarga. Lha kok saged? Ngene. Percil ngomong ini, lho kacaku Kirun wis kaji, kontet wis, oh Kirun wis mlebu swarga, kocok-kocok udah mlebu swarga, kok aku durung. Terus, eneng malaikat liwat, malaikat, aku ora kenal kue, lu aku kue Percil, pelawak terkenal, oh aku ora kenal kue. Wah, lu aku kue sholat, aku ngerti, aku sholawatan, aku ngerti, aku dikir, aku ngerti. Kowe dikeki bondo karo Gusti Allah, mobilmu apik, pendopomu apik, ning kowe ora daftar haji. Masyaallah. Berarti kowe luwih seneng nyempurnake donyamu daripada menyempurnakan rukun Islammu. Haji niku wajib lho, Cil. Nggih, Pak, nggih, Pak.
Wah, jaman lagi aku cel, ini cerita. Lagi kulo lagi ngeruak ke, kenal mas teh. Lagi kue ketawa kaya aku takkan, dan kue ketawa kaya mungsoh cel. Apa nelayan nak? Batan mungsoh. Nih mantan lu. Besok aku akan sama melu. Aku akan percel. Kue kan rumah tak suge. Burung tak suge, nanti sesuge aku. Kulo sampun daftar. Oh iya. Daftar malah. Nak kulo sampun kulo daftar nih TK. Lo iki apa toh? Daftar aci TK itu. Iya cocok cengelmu tenan. Lah terus malaikat gini. Yeah. Amarga kowe dikei mobil, tabunganmu apik, mobilmu apik, kowe ra daftar kaji, kowe termasuk kufur nikmat. Kufur nikmat ibadah lainnya ditolak oleh Allah. Masyaallah. Lho iki tenan lho Cel. Aku kuwi pomo guru ngene iki, ceramah ngene iki terus aku kowe di acara aku ra mbok undang ra apa-apa wong kowe arang-arang undang kiai. Lah. Ya kalau wingi sampun lah niki perben taun wonten lah niki kena terak corona mboten sakit ya, Pak. Lah kok ra tau undang aku? Benjing. Dia mau benjing ngeyel. Benceng ya, ya tadi. Nggih, tak benceng. Ngeten niki lho, Mas Percil. Kula matur nuwun. Asal ngeten niki teng lu dilumpukne. Kula lumpukne, Pak. Kula sisine dan ngoten niku. Lho saiki coba rezekmu tuh. Napa, Pak? Rezeki mik-mik, Mbak. Gini. Niki, Pak, niki. Eh, rezekimu iki karena kemanfaatan. Coba jenengan biyen karo Mas Yudo. Nggih, Pak Yudo. Terus akhirnya Mas Yudo berkembang sendiri. Siap. Mas Percil berkembang sendiri. Okay. Umpomo jenengan isih karo Mas Yudo, wong loro ki ra entuk rezeki saka awakmu sing Gusti Allah. Oh, ngoten nggih, Pak. Dadi saking mriku akhire bocah loro ki iso entuk rezeki. Oh, iki manfaat ngoten niku jenenge. Oh, terus iki nek aku ceramah dakwah. Sing penggemar aku sithik. Nggih. Okay. Saiki aku ceramah karo awakmu sing seneng dagelan karo sing seneng pengajian ki akeh sing seneng dagelan. Akhire kamu bawa kemanfaatan nilai dakwahku. Nilai dakwahku akhirnya terbawa oleh dirimu dan kau membawa kemanfaatan atas dakwah ini. Amin. Lho, saya ucil. Nggih. Sok wong mlebu swarga iki rombongan-rombongan. Wah, kuat rombongan Pak nggih. Rombongan piye, Pak? Yo cuma ndelik ngono lho teko. Lah aku teko rombongan iki piye? Kata lho, Pak. Kata Pak nggih. Oh, rombongan. Dadi sok mlebu rombongan. Umpama kowe mlebu swarga bareng rombongan pelawal rada abot. Lah kok sakit abot? Kancok-kancok mau pelawak ngono ki Cil. Kira-kira ana 50 ngono sing kira-kira ibadah salat ana pira Cil? Alah, nggih lumayan tunggal paling. Setunggale kancamu apa kowe? Litune nak kula iki deres lalu lho, Pak. Nggih niki lah selalu alhamdulillah. Oh, nek iya kowe. Nggih. Subuh niku tung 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 deng subuh langsung. Subuh, tilem. Tilem. Salat. Rombongan-rombongan. Nggih. Sok wong mlebu saka rombongan-rombongan. Aku sok dilalehe kowe ora entuk rezeki amarga awakmu mlebu swarga amalmu kurang. Oh ngoten. Terus aku diseksi, "Ji, dalem kowe kenal Percil?" "Percil sing pundi?" "Percil pelawak ngendi omahmu?" "Anu kula anu Kanigoro Blitar." "Blitar. Nggih kenal. Nate kula ngisi termagetan teng ngene usahane Mas Dita setiap butik grup." "Apik, apik." Ngajeni wong kiai ini orang gue sepatu, dia nenek gue sepatu. Siap? Yang keren. Gih, terus beri berubah. Oh, gue kenal. Gih, kalau kenal ada saksi kebaikan yang saya miliki. Nek ngono, aku datang, Mas Percil. Khairunas angkaum linas, sebaik-baik manusia memberikan manfaat kepada manusia. Kamu pernah menjadi manusia walaupun pelawak. Mungkin ibadahmu kurang baik, tapi silaturahmu baik. Kamu saya ajak Percil Rene. Mlebu, bleng. Mlebu. Ono manjol sing kok rene terus. Mlebu tukang son yo ngono. Wah, tukang son nggih. Oh. Ndara nggih. Iya. Sore kan gue manggili Percil, kunret mlebu swarga. Begitu wis mlebu swarga kabeh, tukang sone kan metu wong wis mlebu kabeh kok. Lah, yo mlebu terus. Iso yo mlebu terus. Nggih, amin. Nah, itu kemanfaatan. Oh, nggih, nggih. Nggih, terus nomor 3. Sing nomor 3. Wek jane undang dhewe kok jenengane iki. Alah, ngono to. Anu ki kare sharing kok. Yo, nur. Rezeki itu berbanding lurus dengan akhlak. Rezeki itu berbanding lurus dengan akhlak. Semakin baik akhlaknya, semakin mudah rezekinya. Oh. Ngene lho, Cil, Percil. Mohon maaf. Wong iki ora tau ngibadah, tapi kaya rezeki akeh. Mugi dolim, go maksiat, go zina. Go ning doli. Cengok. Doli ngerti ra doli? Ngertos. Apa? Nyapa? Yo ngerti apa yo? Surabaya. Kok yo sing saiki apik iki lho. Nggih. Doli niku pondok pesantren. Jenenge pondok pesantren Darun Nikmat. Nggih. Rowe. Nyapa to sing melu. Kacane ning kono sak 2 taun kok. Lah nyapa ning kono? Parkir. Wah, ketok serius ya, Cil. Dong rungokke, Cil. Nggih lho, serius. Dadi kowe nek arep anu
apa kuwi jenenge uripmu arep kepenak api gitu. Rezeki akan berbanding lurus dengan akhlak. Coba Mas Dita ini orang kan menyatet keluarga ini. Okay. Ya Allah, Pak Haji Sukarni anaknya Dita. Yeah. Rezekinya dimudahkan oleh Allah. Amin. Orang tuanya wafat ngundang dikir tahlil pengajian menghibur masyarakat lewat pendengar. Yeah. Orang tuanya tersenyum. Amin.